matur lara-larane wanita yen diwayo ning yo kene teka-tekane mring bojo kang mas lembong niat arep rapi loro seneng aku sih mas. Opo kuat mas, opo kuat urip nandang sejana apa ana mas telakane coba wanita ngendi perang golok ya mas. Timbang diwayo, timbang kok tinggal selingkuh, sampean wae tak operne sapi mas. Wong lanang senengane menangan terus. Moh tinggal selingkuh, moh diwayo, tak golek meneh wae. Wiwit biyen mas aku wis nate matur lara-larane wanita yen diwayo ning yo kene teka-tekane mring bojo kang mas lembong niat arep rapi loro alah mau mas tak boleh neh. Nanti tak hapusin dhewe. Opo kuat mas, opo kuat urip nandang sejana
Kondo apa meneh? Rayuan gombal ya.